Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Mahnya ya hari ini. Keadaan di Pasar Merah rontok sepi gitu. Bos begini ki rontok darurat iki. Aku awar Mas Riki ae ning kono ndangdute biantre ra apa. Atek peteng yo rek yo. Awar bakul bensin malah poteng. Ning kono dangdute ramene ra kaprah. Oke, kita nyoteng wong liwat, guys. Kata-kata hari ini nyoteng wong liwat. Bakul kerupuk. Rame berapa? Lumayan. Tuku bensin diadai Aqua. Oke, alhamdulillah lontong kuntek, karek sego jagung, botok welut, betiti guys. Masih sepi. Karo menunggu ape buka ya dodole sampai nanti. Hirup iku Pasar Merah. Halah, ngono iki jenenge onda apa le ya kok nganggo ren-ren ngono iki. Nggih. Bos, ndang mantuk matun ae. Pecel kuntek tak entes-entes oke. Sing iki adalah sego jagung, betiti karo sambel welut, botok welut. Lho, rame wong tok liwat. Sing tuku ora enek. Wah, lah guys. Hei. Sampai gula apa? Pecel entek ora, ning kene tak gaplok paketan. Betiti bothok welut. Apa nek lha aku mbok demek manuke iki bothok welut. Lho dibuka oleh, wong didelok oleh kok. Sego jagung sambel biasa. Nyonya Hermin mau kemana? Oke, ya aku dene somben. Iki 5.000 bothoke welut. Iya, Mak, tulik buka. Alah buka tondoke aku nyoteng iki mari. Ndah. Sing buka wong manis aku. Delok. Kelute ya akeh wong tarek 5.000, Cah. Oke. 5.000. Iya ya. Ya, iki ya. Iki betiti. Wah, Ya, iki betiti. ini apa, Mak? Betitit. Ini aku suka jagung apa? Sego jagung biasa ora asin, aku ora iso gawe asin. Ya, hati-hati. Iki ndoke. Tak yuk. Kareng. Jangan ireng itu. Ya jangan gede, amin. Wis ngene mek betiti cok nah ya, hitungane 13. Lah
apa mak ki manuk. Kok seneng tahu? Tahu klo karek sijinya lebokno. Nggo sahur. Jangan ireng. Jangan ireng masih. Ya, oke. Kayaknya aku utang 500. Ndak ora usah. Ora nek Jawa tak bianteng ke koko. Ngene ya. Ping. Jangan 3.000 ketoke. Oke, makasih, makasih. Kerupuke 5.000, Cik. Sambele tingkat 2. Double sambele. Halo, halo. Woi, anak abrak-abrak, Rik. Mundur, mundur. Iki kondele. Gila, orang-orang. Sambele loro, remuk atine sik lah. Bar dipolo nek orok-orok. Didolani adike, guys. Ya Allah, terima kasih ya ditukokno klambi kok tak review. Matur nuwun, rezekine lancar. Lah. Wis mantuk-mantuk nggo nggih. Nek abane Mar. Muter kene kena kok rono terus rene. Menane digawe ngene iki mbar iso muter ya. Maju sik. Wis. Jami iki tak ndari boto aja ngenteni boto kedua. Boto kedua usah wong golek dhuwit aku ngono. Engko golek ya aku. Dodol perang-perang dina lagi. Iki ndek iki lho sapiku lara. Masamu geno nek unyilku larokmu kowe tukang kodho nek malah nek kene iki piye? Sapiku awake panas. Yo. Terus saiki maju. Dulure rene, Mang. Iwak apa? Iwak wader, Mang. Anu kodap, Neng. Lho kowe ora gelem ning kene golek tempat kowe itu aki. Endi? Kono. Iya. Apa mak gasak sik? Iya. Oke. Iya, nek mantren. Somben nek mari mlaku ning ndi melok ning gone Jami apa ning ndi? Ini Jami, Mbak. Iya, somben wonge jek ngurusi pitik ape teko. Ndak numpak le. Iya, somben. Ya weh, matur nuwun. Wis ndang anu le walah tuku alat barang ki Mang. Wis ndang mantuk. Terus. Yo, salah. Oke, guys. Kena kabeh. Oke, guys, anak jenenge Mbak Suci. Allah dikai dulurku, guys. Tak nale nek mangan. Ger. Nek gak entek ya wis, sesuk dianune, tange wareg. Buka berkat guys nih Mak Jumini banyakan 1000 hari ini Mbak Sarmini.
pasare mangan. Ngombe. Alah, pileknya ngori. Lah, oh yo tare mangan lagi gebres kok pilek apane. Rasanya kayak tigelnya. Lah, rasane kaya apa? Iki balunge ape dienggo ngobati, Pak? Ngenge wae saithik le. Niki jek nek kok wah. Lah iya ndang mangan sih. Lah, kok balunge ape dienggo ngobati. Sampai nglegek. Jos. Oke. Wis bariter baropo karek lerene ya, guys. Lep sedino ora nek wong ya wis. Oke pemirsa, kae Mas Ari nek mangane rampung. Oke tak cukupi semene kontene dene nek ditukoni anak buah Mak Damis ya. Sak bose meng. Tukoni kerupuk karo sego jagung ning Pasar Merah. Alhamdulillah. Semoga berkah barokah. Wis ditukoni anu karyawane meng. Tukoni sego jagung, botok, petiti, kerupuk. Soale sing jenenge mel-mel mang sing pengen mel-mel bocah petak anak buah ya. Oke pemirsa wis bengi aku tak turu ngantuk mataku besok dodol aja. Tak cukup semene ae bila ada tutur kataku ora jelas wis sore tak aja di anu. Delok Pak aku. Kuwi nggo ngobati iku. Nek tutur kataku ora jelas mohon maaf. Cukup siang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di konten berikutnya. Wassalam.